teater unggul gitu. Bahasanya teater itu sebenarnya juga. Nah, iki Mas, sebenarnya sing tak keluh kesahkan selama ning SMKI ya. Siswa sing berjuang tinggi sekolahan ning nyatane wong sekolahan malah nibake wong iki. Ora, dudu. Waduh nyebet jeneng. Anggur latihan ki bendino ki ya di tikas wis rene ya ngasih urunan ki mau. Urunan dhewe tuku mangan, go bandeng, gorengan, es teh. Ki wis meriah banget bagi kita. Berarti ekstrakurikuler ning teater SMKI kuwi piye ya? Berarti gocek sangu dhewe no. Mungkin ki wis dipangan. Aku ora ngomong ya. Pokoke nenek apa-apa aku ora tanggung jawab ya. Channelmu kok nggak kena SP meneh. Lalu ini jare kena SP ya. Pokoknya ini kene iki kursi panas. Konten sensitif, jadi sangat berbahaya dan sangat berhati-hati ketika berbicara di kontennya Suleon dan asu saiki ya. Selamat datang kembali di Panceng. Apa iki? Acara apa iki? Ini kan acaramu iki. Acaraku. Oh ya. Oh malah anu apa senenge acaramu beda. Dan sebenarnya bermungko ilangin aku sing ning kene iki. Ora kan iki ya gara-gara kowe tembian pertama. Gara-gara aku apa iki? Apa iki? Kan takon kowe. Pitu ceng. YouTube ini. YouTube lebih dari TV. Ora ya? Lebih dari SMK. Oh, asam gawang-gawang sekolahan sih. Kok sih? Iki durasine dhewe sih dawa. Masalahnya kowe wis ket awal bahas kuwi. Engko mumburi-mburi iki wis bakale bar kuwi tok surat panggilan dhewe. Ojo dong. Lah makane adik kok sik wae lah. Kopi sih. Wah, iki kopi apa iki? Ini namanya kopi bohai. Kopi bohai. Kok iso? Gak iso. Reneng sih, reneng apa-apa nih sih jenenge kopi bohai gitu. Karena aku nek gawe kopi iki mesti kalian terus karo aduh, gak wis tekan gono. Kose. Iki baru pembukaan, Bro. Wah, iki nang acaraku takat kowe. Gandeng iki acaramu ya wis aku manut kowe. Pokoke nenek apa-apa aku ora tanggung jawab ya. Ya sedikit namanya kopi hitam kapal api. Oh, nyebut merek apa, Bu? Enggak apa-apa. Oh, barangkali Mbok menawa gelem nyponsori ya. Nah, itu loh. Iso kolaborasi masuk. Iki ra ngombe-ngombe ket nang iki. Oh, ngene. Dewe sih ya. Iya, enggak ya. Iki lah aman ta ora kecampuran apa? Aman. Ketiku koyo ning berita-berita. Remaja muda asal Karanganyar setelah podcast mengalami kan medeni. Enggak, aku wongnya baik kok. Oke, siap. Aku wongnya baik. Aku ya percaya karo kowe ya. Ya iya makanya. Siap. Tak ombe ya. Iya di UBC. Marem tenan, Bro. Jangan gaweanmu iki marem lho. Tapi kowe ora pengen ketika ning omah ngono kuwi gawe kopi wis enak sing gawe. Enak sing nyepake kari sarungan tok maca koran ngono ki ora pengen. Tahu ngalami. Oh, tahu ngalami. Oke. Tahu ngalami sih. Kudune takone ning aku ya. Iya, Aku sing ora tahu. Aku sing ora tahu ngalami ya. Waduh. Tahu iki rasane enak banget, Ceng. Karek linggo ngene iki terus bagi kopi enak iki. Heeh. Oh, ngono tok ya. Kopi enak ngono ya. Ora dek gawe kopi ora ya. Langsung ngode kopi enak langsung teko ya. Enak iki. Oh, arep kopi. Arep kopi. Ya weh, siji. Waduh ya. Salake. Oke, siap. Terus linggo ning jejere. Wis Udutan itu. Wah, mantap. Ngono kuwi, Ceng. Menarik sih. Ya kapan-kapan tak nyoba. Golek sih. Emang iso gawe kopi? Ya aku dhewe iso. Iso. Bong, ya mbong. Kan durung ngerti. Sing penting iso gawe. Penting iso gawe lah. Waduh, terlalu bersemangat sekali, Bung. Alon. Ngerokok enggak, Dek? Ngerokok sih. Ngerokok ya. Arep ngerokok lho iki. Oke, siap. Tapi katanya dirimu seneng durian sih. Heeh, seneng sih. Seneng ya? Seneng. Belah durian ya? Belah durian di malam hari. Oke, siap. Kita katakan tentang dirimu, Ceng. Cuk, ada opening wis 5 menit. Oh ya, terlalu banyak basa-basi kita ya.
Ini tadi obrolan yang sangat tidak penting, tidak bisa didengarkan. Ada takon-takon tentang aku takon-takon tentang dirimu. Piye? Dirimu ki biyen mlebu SMKI tahun piro? Oh. Weh, aku percaya sama enggak itu. Aja ngono. Oke. Ijazahmu ki biyen ning nggon kono lho. Oh, ngono. Biyen ini ngono. Kok urung-urung wis tekan kono itu. Banyak guru-guru yang membimbing dirimu lho ning kono. Siap. Nggih, matur suwun Bapak Ibu guru yang telah membimbing saya. Lho kok guyu-guyu ngono kuwi kowe? Ora menghargai. Enggak, bahagia, seneng. Ucapan syukur bahwasanya saya bahagia ketika dibimbing Anda semua. Panjenengan beliau-beliaunya itu. Saya sangat bangga itu. Ngono. Gimana? Tahun piro kowe mlebu SMKI? SMKI, aku masuk SMKI pada tahun 2018. Kelas 1. Kelas 1 aku mlebu kelas 3 lulus meneh. Iya, bener. Wah, setahun tok itu. Mampir itu. Nah, terus kowe mlebu jurusan SMKI juga jurusan apa ta kowe? Jurusan apa ya? Jurusan mbah aku melu-melu kancaku bayo. Ora, ini serius. Oke, serius. Kamu ngambil jurusan apa di sana? Biyen pas ning SMKI aku ngambil jurusan tari. Tari. Wih, dia. Seni tari ya. Seni tari. Kan kayak wah, cah tari. Peminat banget nih. Joget ya. Jane ya mau apa Mas ndel bawang. Dijak rono ya mongo, dijak rene ya rene, ora dijak ya ora apa-apa. Tapi basicmu ini teater ya, Boy? Ya, bisa dikatakan seperti itu. Basic saya sebenarnya lebih ke teater. Sebelum saya menginjak ke tari, memang awalnya dulu di teater. Nah, ini ngopo kok juga jurusan tari? Nah, gue gayeng sih persoalan ngopo kok juga tari. Gue sebenarnya juga iki pilihan sing apa ya? Unik loh, maksudnya dan terbilang secara apa ya? Dibilang katakan sudah direncanakan ya enggak. Jadi kayak istilah ini jika jalan tengah ya, plan. Jadi emang sebenarnya awal dulu sebenarnya pengennya ketika mau SMKI itu juga lanjut ambilnya teater. Cuman kan ternyata di SMKI Solo teater sudah dihapus, sudah nggak ada, sudah mati lama. Nah, otomatis kalau aku mau ambil teater kan harus lari ke Jogja nih. Sedangkan persiapanku untuk kesana belum ada, kurang. Engko yen aku urip ning kono piye, engko yen aku meh ngopo-ngopo ning kono piye, sekolahku sing bayari sapa ya to. Jadi kok tak pikir-pikir ngopo juga harus ke sana gitu. Piye golek solusi, golek alternatif ketika yen ning SMKI Solo wae iso kurang. Ya wis nyoba ndelok isih jurusane apa wae. Sing kirane aku iso mlebu ning kono sing memungkinkan ki jurusan apa ngono kan. Kowe iki mlebu sekolah kaya ndelok apa iki ketoke patut. Ya ngono kuwi. Jadi pilihan ganda. Amene musik, aku nggak iso main alat musik, nyanyi ya fales. Wis coret sih. Gagal ya. Pedalangan saya meneh. Aku dalang malah isine ngapusi wong tok iki. Ceritane tak karepku dhewe to. Genah dalang aku ora mudeng gitu. Aku ora mudeng wis genah skip. Karawitan opo meneh. Karawitan ki lemahku aku enggak mudeng gending. Ora mudeng gending. Aku mudeng gending pada saat itu ya. Jadi aku ora mudeng kok gamel ki piye. Jadi masih lumayan terbilang agak awam dengan kesenian-kesenian tradisi aku sebenarnya. Jadi ki genah skip meneh. Terus apa ya sing rodok berkesenian lah, mosok opo yang kayak broadcast multimedia kan mainnya di media ya. Iya. Itu sebenarnya yang persoalan gue aku udah sempet ngulik di luar sekolah, raketan gawe-gawe opo ngopo kuwi wes. Cuman ketika yang persoalan persekolahan aku main juga kuwi ketoke kok koyo kusik lah, liyane sik lah sing sekirane sing isih bersangkutan dengan kesenian ki opo. Adalah tari. Lah ning aku nyoba wae untuk meyakinkan diri bahwasanya ning tari ki sebenarnya modal pertama ki wong awak dan karo keyakinan. Iya. Bener kan? Iya. Ade ra butuh modal akeh-akeh sih. Sing penting kowe duwe awak, raketan jogetmu elek, tapi kowe mudeng ketukan atau apa mudeng raketan sak tarian sik lah. Kuwi wis penak ngono lho. Nah, pada saat itu ya wis, akhirnya aku memutuskan jika tari. Dengan persoalan pertimbangan lagi karena beberapa saran-saran juga ya. Jadi ya wis kene tawarkan aku SMK juga tari wae, tinggo bahan olah tubuhmu, tinggo masa proses
teater kan, soalnya ning teater kan juga dapat olah tubuh dan lain sebagainya, bahwasanya kita sebagai aktor itu juga harus memperhitungkan tubuh kita ya kan, gestur dan sebagainya. Nah ini kalau tidak dilatih, tidak terus-terusan kita apa ya, membiasakan diri untuk mengolah tubuh kita kan, engkau juga jadi kaku ketika ning panggung kan. Akhirnya ya wis, aku memutuskan juga tari dengan dasar tak sebagai mau bahan olah tubuhku, tinggu fisik lah istilahnya, gen fisik itu tetap terjaga konsisten dengan ketubuhanku. Akhirnya wes aku juga tari. Tahun pertama aman bro, masih bisa mengikuti alurnya tari itu bagaimana, masih aman. Berjalannya waktu sampai akhirnya aku sempet ya bareng kayak awakmu pada saat ketika di SMKI. Sebenarnya gini, aku ning kono kan jurusan tari kan. Tapi banyak orang yang melihat diriku itu sebenarnya nggak percaya dan kadang nggak nyangka kalau ternyata diriku ini jurusannya tari. Banyak yang ngira aku tuh jurusannya musik. Iya sih, iya rai-raimu mungkin pertama aku pun mesti yang pengurung ngertiin aku cah tari mesti lah ngono tuh. Iya. Kayak kita cah musik. Sempet dan sering beberapa kali juga ketika bertemu dengan cah-cah SMKI, cah-cah karawitan, cah-cah isilah apapun itu mesti ngirone awalnya aku cah tari, cah musik. Sampai neng kampus pun kegawa lho. Kegawa kuwi. Nasi anak wong sing kuwi percaya bahwa ora, kuwi mbiyen SMKI musik, kerasa ngapusi aku. Lah malah aku dingonoke kowe sing ndabusi wong. Aku ki kan mbiyen ning kono tari lho, bukan musik gitu. Ya kuwi beberapa kali sempet ngasih kayak ngono kuwi. Nah, terus di masa-masa SMKI ku pun juga aku masih aktif di teater gitu. Aku jurusannya tari tapi kegiatanku dan prosesku tuh lebih aktifnya ke teater. Aku jarang loh pengen nari. Iya sih. Yen rambut cair dijak-cacah ngono kae mesti ra duwe link tari, aku ra duwe. Karena aksesku enggak ke sana gitu. Teater. Luwe condong ning teater, aku lebih banyak berteater, lebih banyak pentasnya teater. Jarang banget pada saat SMK itu aku main joget nari itu jarang banget. Lebih luwe agak proses ning teater. Sampai pada SMK pun kan juga ini di SMK kan walaupun tidak ada jurusan teater tapi di sana kan ada ekstrakurikuler teater loh. Yo. Nah, aku masuk di kuno. Masuk di ekstrakurikuler teater itu. Aku aktif nih kono nggerakke caca karo gawe kegiatan-kegiatan apalah sing iso. Sampai akhirnya pada saat itu FLS 2N. Pada saat itu kan melu tari. Caca FLS 2N karawitan ya melu. Musik melu. Aku cah tari melu teater. Melu FLS juga tapi cabang kesenianku ning teater. Jadi melu jadi sekolah apa ekstrakurikuler kuwi melu FLS teater juga, proses sampai pada akhirnya kita berangkat nasional ya kan, bareng-bareng kita ke Lampung. Pada saat itu dia mewakili cabang tari, aku mewakili teater, kita mewakili Jawa Tengah untuk berangkat nasional ke Lampung. Alhamdulillah mulai nyabut juara ya kan. Setelah kita ngerotok juara loro ra apa-apa, yang penting nggo piala ya kan. Dan terbuktinya juga pada saat itu teater unggul gitu. Bahasanya teater itu sebenarnya juga, nah iki mas sebenarnya sing tak keluh kesahkan selama ning SMKI ya. Jadi aku tuh sangat koyo rodok sensi ketika enek kelompok teater ning sekolahan-sekolahan khususnya SMA SMK. Karena yang sering terjadi di lapangan itu cabang seni teater itu selalu dipandang remeh dan dipandang sebelah mata dengan guru-guru. Oh iya? Iku sing tak rasa iki. Oh, lah piye to? Ya mbah, enggak tahu ya persoalannya apa, tapi yang jelas kok kayak di kusik gini loh, kayak dikerek dianak tirikan persoalan teater kusik lah. Dia lebih akan menonjolkan organisasi-organisasi lainnya, OSIS, Pramuka, beberapa kegiatan yang emang sudah apa ya, kayak istilah ini resmi, sing genah anak ning sekolahan, kayak yang ning SMA sing genah kan cabang seni semuanya yang kayak tari, musik, karawitan, pedalangan kan ning kono genah jurusan, genah utama. Ketika anak teater kan iki mung ekstrakurikuler. Iya. Istilahnya mung koyo nempel ning nggone liyane lho. Nah, jadi awal-awal ben prosesku ketika FLS kuwi rekoso. Bener-bener kita melakukan proses kolektif. Proses kerja bareng-bareng, kerja kelompok di mana
ketika kita proses pada saat itu bener-bener kerja kolektif, kerja dewe intinya ki teater kuning SMKI kuwi bener-bener apa ya koyo Ngadeg dhewe. ngadeg dewe tanpa enek kesinggungan karo sekolahan pada saat itu awal-awalnya ketika ada proses di kota. Sebelum kota iki Capdim sih ya. Kuwi terus kota provinsi. Iki ning kene iki masa processing paling menurutku rada lumayan keras karena pada saat itu kita tuh bener-bener sampai jadwal latihan pun kita latihan tuh makannya urunan loh Mas. Apa iya tuh? Urunan. Berarti aku seneng-seneng ning dhuwur. Kowe seneng-seneng ning pendopo mangan mie ayam. Aku iki nglumukke dhuwit ro cacah nggo tuku sego ning mami lho bayangno. Kuwi ora ngrantes wong teater ngono kuwi. Tapi ora apa-apa. Justru dengan adanya seperti itu, kita diperlakukan seperti itu, kita lebih erat. Akan memunculkan Aku ya lebih erat sih, duduk di iya, meja. karepmu lah. Lebih erat juga. Oke, iya. Minum-minum bersama, rokokan bersama. Oke, Lebih erat. oke, siap. Cuman berbeda tempat aja. Ya, bener. Dan aku ning ngisor, kowe rada dhuwur ngono lho. Ya kuwi sampai akhirnya Dewi ki angger latihan ki bendino ki ya di dikas wis rene ya ngasih urunan ki mau. Urunan dhewe tuku mangan, go bandeng, gorengan, es teh. Kuwi wis meriah banget bagi kita. Sampai kayak ngono lho. Aku Gua tak kayak back sono. oh bener, grantes sithik. Sampai ketika mangan ngono kuwi kan pada saat itu latihan proses iki ning Karawitan. Sak dene aku nginjen ning jendela to. Kan ki kita ning pendopo. Bajindel. Cata-catari do mangan mie ayam. Itu kan gue setok jatah ket awal kan. Iya. Ket awal sekolah Capdim, kota, provinsi, nasional kan wis kejatah. Kuwi ngene itu mangan itu opo kan wis enek. Teater ki durung. Pada di Capdim kota kuwi durung enek jatah. Baru ketika kita sudah masuk provinsi lagi enek anggaran. Di mana kita latihan biasalah kon nyatet ning kantin. Ya, kuwi lagi mulai enek ketika proses ning provinsi. Saurung-urunge dhewe mandiri. Apa-apa dhewe. Mungkin karena SMKI butuh pengakuan sih. Nah, tak pikir juga begitu. Prinsipku awal juga ngono. Aku menjelaskan yang Caca bahwasanya ora apa-apa dhewe mlaku bareng sih ora masalah. Dhewe apa-apa dhewe ora apa-apa. Sing penting kekompakan iki kudu dijaga terus. Dhewe memperhitungkan juga bahwasanya ke depan jangkauan kita tidak hanya sekedar di sini. Kita bisa melebar kemana-mana saja kan. Jadi ayo dilakoni sik ora apa-apa, prihatin sik lah. Pengen wong Jawa ngomong ki prihatin sik, laku sik ya to. Iya. Wong ki yen sabar tekun bakale yo bener. Endingnya yo sesuai dengan hasilmu proses kembali ya kan. Wong yang proses bener hasilnya yo bener. Wong yang prosesnya blinger hasilnya ya ngerti dhewe gitu. Nah makanya pada saat itu aku meyakinkan teman-teman pada dasarnya ora apa-apa dilakoni sik wae. Ini malah justru sampai nasional pun kita nggak dibiayai pun tetap berangkat. Kita akan buktikan bahwasanya kita yang dipandang sebelah mata ini juga mempunyai power, mempunyai prestasi. Berarti ekstrakurikuler ning teater SMKI kuwi piye ya? Berarti gocek sanggup dhewe no. Heeh, sampai ya pinggu cetone engko meneh lah. Si Ade bahas soal saiki mah ya. Iya. Sampai wis oke, sampai akhirnya ya ki tak omongin Capdim kota ki emang bener-bener dhewe ngurusi dhewe. Enggak tahu ya persoalan itu sebenarnya udah ada anggaran untuk raketan konsumsi apa ora aku juga enggak tahu atau belum turun juga enggak tahu. Ya wis sempet ngomong mungkin karo pembina aku pada saat itu ya, cuman ya piye ketika dhewe meh ngomong terus urung midun-midun apa ade meh mangane ngenteni midun. Kan proses tetap berjalan. Belum kan kita ya mengeluarkan uang dulu untuk ya proses kita makan. Mungkin gue wis dipangan. Aku ora ngomong ya. Loh, wis dipangan bareng. Oke, segone maksudnya. Nah, Segone mami ki mau lho. Aja mikir sing liya-liya ya. Wah, iki rada sensitif kok kontene kok bajidul. Kan mungkin aku koyo wis dipangan. Apa wis tak mangan ketok iki kita. Iya, aku kan mangan ning apa joglo ki mau. Dadi jatahmu nggo aku. Ngono. Aku wis dijatah terus ketoke cah kaya ora cetho to. Oh. Gue. Ngono. Terus ya kuwi sampai akhirnya kita lolos sampai provinsi. Oke, di provinsi kita sedikit diakui dengan sekolahan. Sekolahan sudah mulai memandang kita, sudah mulai melirik. Oh, teater klebu. Nah, akhirnya proses kita waktu di provinsi menuju nasional tuh rada penak, Mas. Apapun soal administrasi, soal jadwal, soal waktu, apapun itu penak.
wis ning ngono iki wis koyo lho iki lho cah buktine dhewe apa jenenge koyo iki hasilnya dhewe ketika wingi-wingi sampai akhirnya di provinsi kita memetik raketang sak piye semisal ya koyo ibarat kata kita apa jenenge menandur apa ya menanam pohon ntar kalau berbuah kita juga akan memetik. Nah pada saat itu buah yang sudah tumbuh, buah yang sudah matang itu baru satu kita petik. Istilahnya mbok siji rapopo dipetik sik engko bakal tumbuh meneh. Nah siji iki ayo dirasake bareng-bareng sik. Dan gue ngerti rasane iki lho tanduran sing mbok tandur mau iki wis berbuah. Rasake sik lah ngincipi rasane kok piye kan engko biasanya apa ya hasil pertama iki urung karuan apik. Hasil pertama tuh apa buah iki urung karuan manis, urung karuan enak, mbok iso kecut iso bosok kan reno-reno kuwi. Nah pada saat itu yang kita petik itu alhamdulillahnya buah yang manis. Kita rasakan bersama. Akhirnya sithik rapopo ning roto ya kan. Wih, akhirnya ning proses provinsi tekan nasional kuwi kita mengalami proses yang sedikit dan lumayan ya. Ora sedikit lumayan enak. Gue sedikit aku ndak disalahke. Kowe biar gini geng kamu lumayan enak lah ya, terhitung enak gitu karena apapun persoalan sudah dianggarkan dan kita berjalan wis ora mikir perkara kuwi meneh. Dadi yo ayolah ngalir sampai akhirnya kuwi to wis penak wis ketoto sampai akhirnya kita berangkat ke nasional. Ya kuwi wis proses ning nasional ning kono beberapa kali latihan juga sebelum kita akhirnya lomba kan. Wis rampung. Alhamdulillah mulai nggawa salah ya kan. Nah dhewe nggawa iki lho teater iso. Akhirnya yaitu pembuktian kita bahwasanya teater itu yang kerap kali dianggap remeh di lingkungan sekolah. Ya udah kita buktikan aja dengan prestasi kita. Akhirnya ya wis ekstrakurikuler teater lumayan terpandang dan karena berkat pulang membawa piala sampai ada pidato ning karo upacara kali itu. Iya sih. Oh sih pidato ya kayak. Pidato itu kan kita wibawa banget loh. Wah mulai ke Lampung ya. Wes ngomong apa-apa di rumah ke wong ya. Adik bebas ngopo-ngopo. Wih, nah itu perjalanan saya waktu SMKI ya. Nah konfliknya ini gini sebenarnya. Mending malah nih gini. Konfliknya gini. Jadi waktu proses saya FLS kan aku fokus ning teater ya. Jadi koyo mata pelajaranku ketika SMKI terus baru kuwi jadwalku sekolah kuwi rada apa ya? Mengurangi mlebu sekolah. Karena aku proses iki FLS. Cuman kan ini emang dhewe sebenarnya sudah ada surat tugas ya. Iya. Sekolah kepala sekolah ini bahasanya siswa iki mohon diberi kelonggaran persoalan sekolah, persoalan absensi presensi. Bahasanya mereka selama 1 bulan difokuskan untuk proses FLS. Kita difokuskan gen dinggo ning nasional iki ya apik no. Cuman ning kono ki aku enek problem. Ternyata persoalan presensi dan absensiku ketika kuwi dipermasalahkan salah satu guru sing enek ning kono. Bahasa Indonesia. Ora, bahasa Jawa. Ojo, guru praktek wis kan betul ya. Ya saya kira teman-teman yang dekat dengan saya, teman-teman SMKI saya dulu atau teman-teman yang tahu lingkungan SMKI itu pasti sudah tahu cerita saya pada saat itu ya, bahwasanya saya pernah bermasalah dengan guru yang ada di sekolahan. Gede banget gak sih masalahnya? Lumayan, wong aku sempet wis bener-bener wegah sekolah. Aku seminggu ra sekolah, tak sengaja ning omah gen wong tuaku ngerti nek ora sekolah. Sampai wong tuaku moro ning sekolahan, bujuk BK dan lain sebagainya. Gembe carane aku gelem sekolah meneh sampai aku turu digugah wali kelasku lho. Iya, aku tahu kan kan. Sampai diparani beberapa guru-guru ning sekolahan bujuk aku, ayolah sekolah meneh. Kayak motivasi kayak pengertian kuwi sampai akhirnya ya wis aku memutuskan untuk sekolah meneh. Nah kuwi problemku ning kono kuwi iki persoalan yo presensi ki mau kan. Aku dipermasalahkan persoalan aku jarang masuk. Padahal ning kono wis cetha surat tugas aku latihan, aku proses FLS. Tapi dipermasalahkan. Nah, ning kono kuwi iki sing aku ra seneng ketika aku krungu cerita bahasanya kuwi diomongke ning kelas liya.
Oh iya. Apa ora ning kelasku dhewe. Heeh. Ning kono ki berarti ngene iki ngomong ngene iki. Kalian itu kalau sekolah yang paling penting itu presensi. Yang paling penting itu kalian masuk ya. Harap tugas. Sing penting paling pokoknya paling penting banget iki penting kowe mlebu. Wis ngetoki raimu ning ngarep gurumu ki wis paling aman. Bagi guru-guru pada saat itu ngono kuwi. Penting kowe mlebu. Lah, terus nyenggol jenengku. Jangan kayak Laksamana. Jeneng lho, Dik. Mosok ngono? Langsung jeneng. Aku sing nyeritani kan Senggol no. Senggol no. Langsung Sama gue. Kok aku kok gak nyebut jeneng ning kene. Ora Ngono ndak? Channelmu kok ndak kena SP meneh. Soale wingi jare kena SP dah. Pokoknya ning kene iki kursi panas. Konten sensitif. Jadi sangat berbahaya dan sangat berhati-hati ketika berbicara di kontennya Suleon Cenasu saiki yo. Selalu ngompori soalnya deh, kayak istilahnya iki lho, ngorek apa ya, nyumet geni, baru terus ditinggal, terus sing kena kancane, kudu mateni kancane dadi korban, dia gak tanggung jawab atas api yang dia nyalakan, Jancu. Ya gue lanjut menemu ya, yang persoalan jangan kayak Laksamana, ya dia memang ikut FLS, dia gini, tapi presensinya dia jarang masuk. Ya. Lho, lonteng dipermasalahke. Aku lho, surat tugas iki surat tugas resmi saka kepala sekolah dhewe sing njaluk, aku kon fokus FLS. Terus piye kok ngene? Aku wis krungu sik kuwi pas aku meh sekolah pas ning daerah SMKI ning halaman kan. Diomongi kancaku. Salah satu kelas sebelah iki ngomong, Tro, anu lho, kowe mau diomongi ngene-ngene ya sing tak critake iki mau." Apa ya? Ya wis tak nang kese. Bar kuwi soalnya kan kelasku. Tak jarak sisan. Aku ora mlebu ning kelasku. Harapanku kan aku disinggung meneh, digoleki dan disinggung meneh ning kelasku. Soalnya aku ora seneng ketika aku disinggung ning kelas liya tapi ning kelasku dhewe ora disinggung. Aku cabut, colot. Pada saat itu aku colot bener-bener enggak masuk di kelas. Tak jarak emang. Bar kuwi ketika wis rampung pelajaran, aku takon karo kancaku kelas. Mau piye pelajarane? Ya wis biasa ngalir. Aku digoleki ora? Aku ditakoni ora? Ora iki karena sing gagas. Kan bajindul banget ngono lho. Ketika wis ning kelasku dhewe dan aku tidak ada di situ, ngopo ora mbok goleki, ngopo ora mbok bahas, tapi ketika di kelas lain ku mbok permasalahkan dan mbok bahas. Kan ngelek-ngelek jenengku ning kelas liya ngono. Iya. Ibaratnya kan ngono. Aku sing rada ora terima pada saat itu. Bar kuwi padahal ning kelas dhek pada sing awal ki mau. Kuwi ya enak salah satu apa bocah sing level S kancamu dhewe kan ning kono ning kelas kono dan pada saat itu pas pelajaran kuwi yo dhek ra enek iki ya colut kuwi ning ora digoleki ora dibahas sing dibahas jenengku. Lah ning kene aku menyimpulkan bahwasanya kenapa kok aku dibahas, kenapa kok aku dipermasalahkan, karena aku ngene dan aku sempat krungu juga. Lah kowe lho wong tari ning majumu teater ning kowe luwih penting ke teater. Nah kuwi lho kuwi sing ra tak senengi pada saat itu bahwasanya kok ngene banget ya. Justru bukannya kalau aku maju teater apapun maju apapun lah ketika wis iki ranahe perlombaan iki festival iki sing bakale prestasi ajang prestasi sebagai diriku dhewe dinggo sekolahan kan dinggo ngangkat kredibilitas sekolah juga lho. Iya. Tapi kok malah dipermasalahkan kan aneh banget lho. Siswa sing berjuang dinggo sekolahan ning nyatane wong sekolahan malah nibake wonge. Ora, dudu. Waduh nyebut jeneng. Dudu lah pokok praktek. Guru praktek kok ini. Belum wis beda wae. Kuwi sih. Ya kuwi sampai koyo ngono sampai aku bener-bener wis down, males sekolah, males apa wis sampai kegiatanku berkesudahan wis tak jol. Aku wis males. Sampai aku ora mlebu sekolah kuwi sing maune kan aku yoncen aku jarang mulai juga sering turun ning kose kancaku. Malah justru pada saat aku wegah sekolah, aku turun ning omah. Selama seminggu aku ning omah, ben esuk aku selalu ditakoni ibuku, "Sekolah ora?" 7 kali, 7 hari selalu dipertanyaan seperti itu. Aku selalu menjawab tidak. Karena aku sudah kecewa dengan sekolahan gimana. Ibaratnya aku wis berjuang mati-matian tinggal sekolahan. Neng timbal balik rene. Ya wis, nggo ngopo juga aku ning kene. Pikiranku pada saat itu ngono kuwi. Ya wis sampai buku wis yo piye ya kaya wis yo jenenge wong tuwa ya ngerti anake kaya ngene ra gelem sekolah kan mesti bertanya-tanya jane enek opo. Ya kuwi sampai akhirnya buku ning sekolahan terus apa jenenge
ngomong ning guru BK, guru apapun itu ngomongke bahwa aku ki wis ra gelem sekolah, dhek konsultasi lho, bicarane gen anakku gelem sekolah meneh. Ya kuwi sampai akhirnya minggu apa hari-hari berikutnya kuwi aku diparani wali kelasku, guru BK, terus WKS, ngono kuwi. Ya wis sampai ngobrol-ngobrol akhirnya dengan bujuk rayu guru-guru tersebut ternyata dapat meluluhkan hatiku. Bangun Mas pensi. Bangun Mas, Ayo ayo sekolah. sekolah. Baru wis to diomongin akeh kae, terus intinya aku diomongin ngene. Kowe ora kaget. Yo Tangi turu ora kaget lho. yo sebenarnya ora tangi turu banget. Ditodoki kan. Lagi ini nyoba ya kak guruku. Soalnya omahku iki sepi, ora enak wong, soalnya wong tuaku kerja kabeh. Jadi ketika di atas jam 9, ki wis ning omah mung aku tok. Ketika didodoki yo mikirku sapa to? Ketika dibuka ternyata guruku. Weh. Ya kuwi, ses sampai akhirnya ya kuwi omongan bahwasanya sampai dimotivasi terus enek perkataan sing satu ki sing rada gawe aku ya wis aku belum sekolah mergo iki. Wis gak usah digagas omongan sapa wae entah guru apa sapa sing penting wis sekolah rampungno sekolahan musik. Perkara bar kowe engko meh ngopo-ngopo terserah. Iki karek delok. Wis sing penting sekolah rasa gak kesawa dan sing penting wis sekolah rampungke tugas presensi aman wis kelar. Nah, setelah itu mindsetku yo ngono. Aku sekolah penting mlebu, penting tugas kelar, wis rampung. Jadi setelah apa jenenge persoalan kuwi mindsetku dan pandanganku terhadap sekolah itu mung sebatas itu. Wis enggak pengen piye-piye meneh, sing penting aku ndang rampung sekolah. Wis ngono ki tok. Karo sing penting wong tuaku kuwi meneh. Bicarane kan saiki wong tuae. Iya. Piye-piyene kan tetep ya wis lah, Kepikiran. sesuai kan buku pikiran terus kan aku yo wedi. Soalnya buku juga ada loro gerah kan ketika kuingku mare pikirannya buku kumat kan aku dewe sing bingung sing repot itu. Akhirnya ya wis aku sekolah meneh. Sampai ya wis kelar wingi wis ndek ijazah bahwasanya aku sudah tamat sekolah dari SMKI. Ya wis ngono kuwi lah kurang luwih. Resmi ya. Ijazahku ora PDF, Bro. Ora kayak zaman-zaman iki. Tapi Menyebalkan. iya ya. Piye? Teater ning SMK itu berarti yo Lumayan disepelekan. iya awalnya seperti itu. Tapi ket saiki Nah, perkembangannya saiki piye jet kemungkinan masih nggak jauh beda juga. Masih tetap sama. Setelah itu pun ya wis padha wae. Soalnya iki Mas, sampai aku persoalan ketoke malah justru angel meneh iki ketika wis rampung aku meh gawe regenerasi kan selalu identik dengan latihan alam ning Joko. Kita tuh selalu 2 kali latihan alam itu nggak ada perizinan, nggak dibolehkan sekolahan. Sekolah istilahnya orang dukung lah, orang iso duit anggaran ora metu, ngejok ke proposal ora metu. Tapi aneh banget. Terus aku sing mikir meneh ngene ketika duit anggaran kurang metu, layune ning ndi? Dienggo apa? Soalnya ngene. Yo aku krungu bahwasanya teater kuwi duwe jatah 750. Dan jatah itu diberikan dalam 1 tahun 2 kali. Berarti 1,5 toh. Dan kui ketika aku ngajak ke proposal tinggo lata, kui sempet diomongin nggak bisa keluar ngene. Dan uang anggaran yang buat teater itu hanya bisa dipakai untuk pementasan. Dan itu pun sekali turun cuma 750 dan itu jatahnya teater 1 tahun 2 kali. Berarti sebentar ini teater kan jatah 1,5 juta. Cuman lah nggak dewe lo. Pentas teater, pentas produksi, kuwi ora nek anggaran sing metu. Ade ngajak ke proposal ki mbok 1000 nek sing cair. Terus duit 1.500 kuwi dienggo apa? sih lah, ada iki ket mau ya, Ceng ya. Ki kok kayak gur cuman duit ngono ki. Soalnya permasalahan sing paling risikan ki emang persoalan duit. Dan cekok kono pun yang akan memecah belah pertemanan dan persaudaraan, Bro. Oh pantes guru-guru SMP gendut-gendut Nah, ya. Karena kurang giat. Ayo, dek malah olahraga. Urusan tak yuk olahraga. Wong siswane we olahraga terus fisik terus ya. Injeksi terus. Injeksi otak. Malah gurune mung tengah-tengah tok ae lah. Orang-orang ngono, soalnya biyen dia tahu ngalami pas cilik. Oh iya,
wis gede lah intine wis gentenan ganti generasi dari bimbing gitu toh. Soalnya jika yang terlalu banyak ganggu kasihan tulangnya sudah tua kasihan lebih baik istirahat saja ya. Biarkan generasi berikutnya yang meneruskan ya, melestarikan budaya ngeri budaya Jawi iya deh Jawi monggo asik ya kurang lebih menunggu lah perjalananku ketika ning SMKI. Setelah itu sudah kelar aku melepaskan sekolah.